Gue karep mulane kene kemaki opo piye ane. Dandan kin sore gak diceluk. Aku wis ket mau Mas ning mburi, perasaan umume ta, pelawak munggah dirubung penonton, mosok enek dagelan dirubung laler. Wis karepmu piye ana lepenake sampean wis sampean matur. Iso ora dadi dalang nek ra iso tak genteni. Mudun. Nek ra iso muduna. Iki apa? Bose iki kancaku 78 iki karo aku apik. Pak Paulus iki wis kanca kentel. Awakmu apa modele kecok bakal? Sampean nesu to, Mas? Nesu aku nek karo sampean. Nesu. Ana apane lho sampean iki jane lek karo. Mau setengah 8 lho kene teko langsung dandan ndak langsung diceluk apa piye bar remong paling tidak awak dhewe munggah. Sabotase sampean karo aku. Siapa ngomong karo sapa to? Karo sampean, karo sapa dalange sapa ning kene? Rupane kaya maesan. Angel ngomongane sisi wong iki. Angel ben. Depot 78 sampe kaya ngene iki enek sing duwe sapa? Depot 78 iki sing duwe sapa? Sapa, Mas? Lho, malah takok. Takon. Takon. Iki lho. Hmm. Kancane sing duwe. Lho. Sesek, Mas, Mas. Bolo pitik. Sik takon. Depot 78 sing duwe sapa ndelok? Muni wae. Iki lho, Jon. Koncone. Sesek, tak urus. Nesune keri, ini perkara tembungi tak urus. Alah, betul nesu. Terus, enek rong minggu lah, aku gak ngene. Aku kudu nunyoni wong ae. Iki Mas sampean wis teko. Maksudnya kok randang tak unggahne ne. Hmm. Ya kan salah paham to, Mas. Wis kesuwen. Tak keprok tenan. Lah kok malah aku mbok nesoni to, Dik? Aku nesune kene kok maksudnya iki sampai tenan lho bos karena aku ngene kentel karena aku konco to Mas pelek sing kagungan 78 iki sapa Bapak Laupus eh alah Paulus konco plek plek sego goreng ning kene aku mangan ra tau bayar lho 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 sebab e apa sebab e apa ora duwe duit lah gak kancane tadi ora kancane apa ora duwe duit tapi iki sego goreng enak depot 10.000 cawan-cawan neng lapangan tuku tahu nggone Pak Brengos. Lho iki lho. Mangan neng depot 78 10.000 dijamin jos. Lho, hebat. Pinter. Terima kasih untuk depot 78. Pinten kowe, Kyai Parian. Mangan ketan apa enek ora ngusum niki? Eneng ketan ditutuli pitik. Ora enek. Ala ora enek jangan ketan ora enek. Kuwi enek capjay, capjay karo nasi goreng. Eneng capjay anune 15.000. Apane? Apa? Regone. Capjay regone 15.000. Puyung hai 15.000. Parikane endi goblokmu? Parikan. Ancen depot. Piye ya? Ora iso kowe. Eneng apa ki jenenge capjay regone 15.000. Lah, depot 78 emang jitu. Apane? Nyambung, ukur-ukur nyambung. Nyambung. Awakmu parian jajal. Parian, awakmu parian iso ora? Ayo saiki parian. Parian jajal. Iya ora usah diketake wong aku ora budek nyabung. Alah, alah. Parian gak iso. Parian. Iya wong parian ya parian to, Mas. Nesu ya nesu wong sembarang kan ya gak hitung. Kudu nesu. Iya nesune ditunda apa gak iso. Nesu antep. Dek, rambutnya disemir. Dasmu kowe. Demi dirimu aku. Rambutnya disemir kayak pitik untulan. Disemir. Masuk. Rambutnya disemir kayak pitik untulan. Untulan kan saka depot 78 nek Pak Paulus, untulane mening. Kuwi ra apa-apa dek kaya untulan. Ningenane lho ning ngarep omah turu ning ngarep lawang. Karo anake dikira keset. Lah iki ora sepiro mamane iki, mamane disemir ijo lho. Lho, semir ijo malah ngisin-ngisini. Lah nyapa? Lah ning ngarep lawang ndase pangan wedhus. Rumah samu rambat no piye. Ayo, saya iki mempersembahkan untuk debat 78. Silakan, silakan. Ayo. Pantun. Iso apa ora nek ra iso langsung tak bacok lho, cerok. Gawa apa ora gawa. Ayo, Bos. Pantun, Bos. Apa? Pantun, Bos. Iya ya wong pantun lan to, sepiro to. Angele pantun ini ngopo nek. Nah iki lho. Wong pantun ya to. Lah kan yo 78 sebenarnya pang ndak oke to, ya to. Pantun lah. Iya. Alah wong pantun, wong pantun gampang perkara pantun. Sebenarnya kan tekamu padha selamat to kemarin. Amin amin alhamdulillah. Gak enak alangan to? Mboten mboten mboten. Ya ora masalah. Lho pantune iki lho ndi? Dinten iki ketemu. Jlimur, ben jlimur pantunmu. Jlimur. Dan lali ora pantun.
aku kadung nesu tak suwodok, tak suwodok, suwodok. Malah aku sing mbok pateni jan. Panten anu Mas. Contone ya jalane. Ayo, contone sing apik. Awan-awan neng lapangan, ya ta? Iya, iya, iya. Tuku tahu gone Pak Brengos. Oke, oke, oke. Jajan yang debat 78 10.000, 15.000 dijamin jos. Ayo. Ya sandang wae dhisik lho. Lah ya sik to ya gentenan to, Bos. Iya, ya kok alon-alon to. Awan-awan ning lapangan. Tuku tahu ning kutho Gresik. Lah iki lho, iki lho, iki lho. Contoh. Mau debat 78 mau bedek ngarepe bedek. Mangan ning debat 78 ya. Mambu. Alah alah alah. Kuwi lho sing ngomong kuwi lho. Ya angkrek terus jajan. Aja mau saon lek. Lah iki. Aku ki ngomong. Iki ora calata. Aku ki latah kok. Debat 7. Awan-awan ning lapangan. Ning lapangan. Tuku tahu. Tuku tahu ning kutho Gresik. Hebat hebat. Debat 78 emang mapan. 15.000 mesti panganane resik. Nah. Ayo. Entang ayo. Oke. Awan-awan ning lapangan. Iki bengi iki bengi. Iki bengi iki gak awan iki bengi iki. Iso apa ora iki? Iso apa ora lah gak iso ora usah. Ayo iki bengi. Jowo ora iki jane? Bengi. Iki bengi. Kaya kowe. Ya iya liyane, liyane awan, liyane awan. Aku pas awan kok ya. Aku pas awan kok. Disiane mah. Awan. Awan-awan. Bengi ya kene nek lampune bengi. Iki lah nek lampune iki mesti bengi. Ayo. Aku mau kowe gak bengi ngono. Lah aku rene iku pas awan. Awan. Ayo. Mau pas awan. Bengi. An kudune. Perawan perawan. Awan bengi. Lah iki lek lek lek. Lah masuk enak bengine. Ning lapangan. Golek apa ning lapangan iki lho. Golek jangkrik, golek jangkrik. Heh. Ya lawane bal-balan oke, lha bengi lho nyapa bengi. Bengi yo ning lapangan lho. Ketokake banci. Enggak boleh. Bilang gitu tuh enggak boleh. Contohnya satu nada Mas, satu nada. Siap. Apa itu? Lagu untuk debat 78. Debat 78 harus bisa. Iso ya. Lah ala wong kondang kok. Wah, wah, wah. Trek. Hey ya hey ya hey. Oh, hey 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 hey. Hey hey hey. Ha ha. Ha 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 ha. Depot 78 itulah idolaku. Depot 78 semua makanan serba 10.000. Yeah, meletak polongmu. Istimewa kowe lah. Tolong besok lagi jangan pakai dalang ini. Karena dalang ini anaan babi. Ayo, ayo, silakan. Ayo, ayo. Gak patuh. Nah, nopre. Napa piye? Kene napa piye? Bisa ora? Ayo, ayo. Sing sing gak anakan babi gak. Oh iya iya iya. Sing i tapi gak anakan babi ya. Gak anakan babi. Gak gawe anakan babi. I pokoke gak anakan babi. Gak lah. Siap siap siap. Gak ana suhu. Ora. I tapi gak kaya anakan babi. Ya silakan kamu debat. Iku apa? Pertama awakmu sik apa? Kaya anakan babi. Ngarepe debat 78 mung bener. Hayolah kemari semua jajan di sini. Sama lihat dalang tayar ji. Nah, pantas pantas pantas. Iya pantas. Api anan babi timbang blandar jiki. Api anan babi dok. Timbang apa? Timbang blandar jiki. Api anan. Apa kurang ne? Ne ine ine. Ine babi. Sing iso munggah kaji. Oh, oh iya iya iya. Ida wi do do do. Dek ida i dek. Sing apa iso munggah kaji yang biasa ini lo dek ini kan? Apa? Banyak kita tinggi asem kacane dhek lho duwe birmae kalahan orane aku yo jaluk kok ngene kok lah iya wong ki saiki apa ta dhek saiki ning alam donya iku kudune apa ya jaluk wong ning alam donya iki sing penting kudu nyambut gawe rukun karo tangga teparo cocok
niki contohnya masyarakat sini rukun guyub rukun manunggal dadi siji lanang karo wedok kabeh ora nek sing madhep rono madhep rene kabeh dik sebab goblokmu ancane wayangane ning kene cengoh kowe to bocah iki lha madhep rono iki nguyu diblok sapa piye to bocah iki konclok bocah iki lha mau nek sing madhep rono lho endi wong jiki ge grumbul rumangsaku ora oleh kaya ngono Mas Ido betul dadi awake dhewe iki aja nyanyi sebuah lagu untuk debat debat 78 mercon 78 dar dijamin bahan. Enak dan dijamin jos oke okay. Masuk deh lagunya dek oke okay. Kalau saat itu lagu Suketeki coba coba iya Suketeki Suketeki iya kemelelet lagu deh jangan masak ini apa lo hadir soge saya deh ya beda dek melakon diasmu yuk melakonnya wong sugih duit karo rai beda bojone iki ngapa roh aku pas ning omah tak golek bos anu benjing teng depot tuh julang oh iya siap kan kau neng moro neng omah dilan bojone lak melakon dek ya ampun pemene aku lila bojo wong wedok melakon pria tetep ngene tuh dek bojo misalkan kaya garwane Pak Paulus lah melakukan apa kaya ibu ibu kaya ibu mama kan jalan kan lho lah orang ngono kuwi santai tak orang ngono kuwi ya rada semu-semu kesusu nur mas aku jadi pomane dia kan ngulek sambel deh ingin pomane anak pomane awakmu kowe dadi mertamu Pak Redienten ngerku kula nuwun Bu Pak Redienten aku gak ero lah mau lah cel opo joki bebek kowe masa melakunya ngono kan dek mbak sumpah aku asem aku roh ya kaget loh dek lagu apa enak sekoke aku ya ngono masa ya bang enak pire ya bang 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 apa ini biasa ini loh dek ngulek biasa ngulek sambel merodayo merodayo awan-awan tuh mesti apa yang ngeteri panjer lah ngeteri panjer sing wedok yang pawon lah aku pas dekok istirahat sare sare lah sare apa biasanya micek kayak sare gak ambek ambek dalang ke ambek dek kula nuwun bener wong ngawi iki ngarani turu micek oke okay. Oh iya bener melo yuda micek yuda sare ngene oh awakmu micek to do kok bali ning aku dek suwe-suwe ora ning ngono iki tenan lho dek aku ya iki momone mundune iki ya an ulek-ulek iki karo ngrasani rasane aku kan tak inceng to tak inceng jane bojone dalangi lak pas poso ngrasani opo heeh lah kok bojone dalang sih wong lanang kurang ajar nyah mene kok wis ngempit jago ora tau mulih karo ngene lho ngrasani ngene tanggane marah tanggane marah lah iya panjer pira-pira entek dijipuki anggar pada esok bingung kebacut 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 ngono kok jerene cinta karo wedok arek nemoni lelakon apa bocah kaya ngono kuwi bendino sing duluk-luk pitik iya karo muni ngono wirasan-rasan karo tanggane ngono kuwi masa bojoku lek mlaku yo enek pire ngono ya saestu Mas Bang timbang bojone iki piye lek mlaku piye lho bojone iki lek mlaku ya ora ya. Ngerti pomak guys lempok ya bojomu dek saiki ya lempok dia kalau mau macet amin